Para kadang kinasih wonten Sang Kristus, kula Pendeta Hose Sudarno saestu pinggah saged pepanggihan malih wonten ing program Pangayeming Manah. Wonten ing kanal YouTube YKB Basa Jawi kanthi wedharing Sabda dinten menika kapendhet saking buku renungan wasiat kanthi asesirah uleman istimewa. Lukas 11 ayat 11 dumugi 21. Wondene dasaring pangandika Lukas 11 ayat ingkang kaping 11. Ingkang mekaten para sedherek. Krungu pangandikane Gusti Yesus sing mengkono mau, nuli ana sawijining tamu sing matur. Saiba begjanipun tiyang-tiyang ingkang kepareng tumut nedha wonten ing kratonipun Allah. Para sedherek ingkang kinasih, pikantuk undangan VVIP wonten satunggaling pambujanan ingkang istimewa, tentu badhe damel raos bingah tuwin mongkok para sedherek wonten ing saklebeting manah. Menapa malih boten sedaya tiyang saged pikantuk utawi dateng wonten ing uleman kala wau, wonten ing pambujanan kala wau. Sampun sakmestinipun kita badhe cecawis supados saged ngrawuhi ndugeni uleman menika kanthi ageman ingkang pantes minangka uleman ingkang istimewa, utawi malah boten saben nenggo wekdalipun dugi. Pikantuk uleman kangge nampi bujana wonten ing kratonipun Gusti Allah saestu satunggaling perkawis ingkang utami. Wekdal utawi kesempatan ingkang istimewa tumrap sedaya tiyang. Ananging para sedherek, sampun ngantos kados tiyang Farisi ingkang kelangkung ngendhelaken dirinipun saha mesthekaken kados-kados dirinipun pikantuk uleman wonten ing pambujanan ingkang istimewa menika. Monggo dipun gatosaken. Gusti Yesus netah ngecam tiyang-tiyang wekdal tinimbalan dipun ulemi, ananging malah nyingkiraken Gusti Yesus tuwin timbalan utawi ulemanipun. Awit tiyang-tiyang kala wau milih ngutamekaken perkawis-perkawis sanes ingkang dipun anggep langkung migunani tumrap dirinipun piyambak, nanging ngendhelaken nyingkiri ulemanipun Gusti menika. Para sedherek, kita ugi tinimbalan nampi uleman lumebet wonten ing kratonipun Gusti. Menika saestu sih rahmat. Amargi sejatosipun kita mboten pantes, pramila sumangga kita nyawisaken diri kita kangge nampi ulemanipun Gusti ingkang istimewa menika. Sampun ngantos wonten perkawis sanes ingkang bekta kita, kawigatosan kita saha ndamel kita ngendhelaken tuwin mangsulaken ulemanipun Gusti menika. Menapa panjenengan sampun cumawis nampi wekdal ingkang istimewa ingkang kaparingaken Gusti menika? Sumangga kita jawab wonten ing pandonga. Matur nuwun Duh Gusti tumrap uleman ingkang istimewa menika. Mugi paduka piyambak ingkang tansah nyawisaken tuwin mantesaken kawula nampi. Amin. Cekap semanten para sedherek pangayeming manah dinten menika. Ngantos pinanggih wonten ing episode candhaipun. Sumangga dipun subscribe, dipun like, saha kasebarno
dumateng sederek-sederek sanesipun. Gusti Yesus tansah paring berkah dumateng panjenengan sami. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.